Ya ngene rasane dadi kepala rumah tangga kaya aku. Saking abote bojo-bojo, anak-anak kaya aku. Nyambut gawe sembarang tak lakoni ambek aku. Tapi nek kanggone aku wis gak heran meneh jaman saiki iki. Pancen wong urip iku kalane ana sing enak, ana sing gak enak. Tapi ana jamane saiki nek gak pergaulan ya tinggalan kancane. Sejemane sing tak pikirno nek adrem-adrem niki. Mikir kancaku kaya kayat iki. Arek iki nek ngomong kok sumbunge arek. Gak ndelok bentuke arek iki. Nek ngomong iki lho kelinci arek iki. Gak tak omong kancaku, tak omong iku kancaku dhewe. Enak gak liwat kono aku. Nek liwat kono kepethuk kayat, sing enak liwat kene ae. Biasa arek iki liwat kono. Ayate gak kepethuk nang ndi ae arek iki. Nang ndi arek iki. Nah, wis liwat kono ae, gak liwat kene ae wis. Aku mlak kuwatir kepethuk kono, ya kepethuk temenan iku mau. Nyimpang-nyimpang karepku dadak kon liwat kono. Oh, aku liwat kene arene. Aku wedi aku nek kepethuk kono lho, tekan ndi ae gak ketok-ketok kono aku. Wis suwe gak ketok-ketok kono tekan ndi ae. Lho, teko luar negeri arene. Lho dikandani beb-beb kono. Ya, gak tau kepethuk pisan teko luar negeri. Kok nang luar negeri lho dadi apa? Jarine dadi toyol. Omonganmu iku nang luar negeri iku ya jajah desa milangkori. Oh, nang luar negeri. Jajah desa milangkori. Sekela wangkon dodoki lah ngono. Iku lah paling ngemis iku lah. Lah ya apa ya? Iki lho Cak Ta. Apa sih? Tolek pengalaman iku lho. Oh, kok nang luar negeri. Luru pengalaman. Gak ngono wong pengalaman kok luru ya. Lah ya apa? Lho gak ngono sing maksude. Awak dhewe iki kepengin jajah negara sing ndi? Oh, kepengin jajah liya negara. Lah, waduh numpak apa kon? Numpak bledek. Ya, wong nang luar negeri kok numpak bledek iki. Enak lader teko isa. Iya ya. Oh, ngono. Apa aku numpak bledek iku? Mbak menawa kan iku numpak kapal terbang utawa numpak kapal ngono. Lho, kapal terbang ya ta? Waduh, numpak kapal terbang. Lah, berangkat teko ndi? Teko nggone iki waru. Oh, lapangan Juanda. Juanda waru. Waduh. Iya, teko kono. Lho iya. Yo apa kaitane pertama berangkat kon? Bareng aku teko kono, iya. Lawang wis dibuka. Montormu lek disiapno. Bareng ambek jenderal-jenderal. Wah, juyat. Lho iya ambek bapak jenderal. Nek sampe teko semono pengalaman. Apa arene? Iya. Mari ngono aku mlebu bleng, mlebu montormu lek bleng. Lawang ditutup jedet. Motor muluk starter. Rang. Motor muluk budar ngong. Ewek. Iku saking banteri motor muluk. Olah apa? Apa kipase iku saking banteri lemu met? Iga. Lah sing ewek-ewek kapane? Klambiku suwek kabeh. Oh, nang luar negeri iki. Nang luar negeri ya klambi amo kon iki. Lho gak ngono Ya gak sing anyar ngono ah. Aku lak kepengin ero nisor. Oh, ndelok nisor. Lah, terus keterangan iki kelek suwek kabeh. Saking banteri angin. Klambi gombrek kon gawe. Wah, ngono rasane wong numpak kapal terbang. Yo opo ya terasane? Oh, bareng aku ndelok nisor. Ndelok nisor. Aku ndelok Dadak iku kencenge omah peno. Kencenge omahku? Iya. Waduh. Yo opo ya ketok teko ndukur? Ketoke yo. Terus go kono iku. Iya. Ketoke semut iku lak cilik-cilik ngono. Lho iya ya. Masih gak numpak motor mulu nek semut ya cilik-cilik. Nek gajah abo gede. Kon niku. Lho gak ngono. Yes. Bareng ngono, wah keliling aku nggo kono. Keliling? Iya. Modern negara ndi sing kon jajah? Lho, nggone Amerika. Amerika. Hongaria. Bulgaria. Buri iki sampe teko nggone Sadaria. Kon iki sampe teko negara Sadaria. Iya. Ngono gak gelem mampir. Nang ndi? Mampir nang ngene Kerupuk Ria.
Cak tarung ana negara kok kerupuk ria sih. Mesti isan rian-rian. Iku lho Cak Tar. Ndi sih? Nggone India. Wong Sampai India. teko Sadaria aku lawan. Oh India ya sadar. Teko nggone India. Nganti teko nggone India. Oh, 3 tahun lho kono. Tahun. Iya. Nek ngono kan berpengalaman ana kono pisan. Lho, pengalaman. Bahasa India iso. Lho iso. Ya apa nek bahasa India? Ngene. Ya apa? Nehi Apa nehi? nehi iku mo. Oh nek nehi emo. Iya. Lah nek Arab. Neha. Oh nek Arab neha. Iya. Nek Arab nehun laan. Kon niku apa ya? Kandhane kok Sak nenean. sing suwe teko negara Cina. Sing suwe ana nggone negara Cina. Iya. Waduh, Wah, 5 tahun. 5 tahun. Iya. Waduh nek ngono ya rada lumayan lah kon. Lah iya. Nek ngono kon berpengalaman bahasa Tionghoa. Lho. Cara Cina pengalaman. Aja kate aku. Iya. Anakku sing cilik kuwi pinter cara Cina. Waduh mbak gedute kon niku. Kandhani arene. Wong anakmu sik kelas kanak-kanak ae lho. Wong jek isu iki lho. Iya. Sarapan cara Cina. Ya anakmu iku. Lho iya. Iku tangi turu sarapan cara Cina. Iya. Mendani nek kelesetan. Apa? Lah sarapan yo delan. Kandhani gak percaya. Sik nek kon ngerti cara Cina aku takon. Apa? Aku tak ngetes kepandaianmu aku. Kepingin Lho iya pengalaman kono kon gawarene aku dune ngono. Saya takon apa sih? Sik gak takon akeh-akeh aku takon hitung-hitungan ae. Alah. Hitung-hitungan cara Cina 1 nganti 10 ae wis akeh-akeh. Halah. Lho kok lalae. Lah iya hitung-hitungan cara Cina. Iya. 1 sampai 10. Heeh. Lho nek takon iku aja remeh-remeh. Lho takon apa ya? Iku kendeken. Lho Ngene lho nek takon. takon apa? Ya, jurone bulan iku ana apane? Lho ngono lho. Juya. Lho ya. Nanti teko semono pengalamanmu. Jatuh lah anak gak iso. Ya jerone bolan iku ana apa nih? Lho, peno karo. Karo ae. Lho aku maneh ruwo. Sapi sepaneng aku. Lho, wong aku gak tau mrono arene. Wong atase cara Cina 1 sampai 10 kae. 1 nganti 10 ae wis. Lho iso. Apa? Ya. Apa sih? Ayo, tungguane ya. Tarungane. Inji sasi golak jitpik kocap. Oh iya. Inji sasi golak jitpik kocap. Iya. Inji sasi golak jitpik kocap. Wis. Belek iki. Oh dikandhani kok. Pisan ae krungu aku. Lho ya. Apa capi? Cap. Iya. Lah cap iki ya? Iya. Cap iku 10. Oh, capi iki 10. Ya. Lah nek 20? No cap. Lah nek 30? Kecap-kecap. Iya, nek 40 lah kecakot malian. Oh, kon niku ya. Takone mburu ae. Tak buru maneh kepengin ero kepandamu. Lah nek 100? Lho cepek ah. Oh, iya. Cepek ah. Cepek ah. Ya rada bindeng cepek ah. Lah nek 200? Ya nopek ah. Lah nek 300? Epe-epe ah. 300 epe-epe ah. Lah nek 400 sekut ah. Oh ya, jatuh niku. Kok takon ngubrahe. Lah nek 1000 ayo. 1000. Nah. Ya cecing ah. Oh, 1000. Cecing ah. Lah nek 2000? Ya noceng ah. 3000? Cincing ah. Lho, 3000 jenjing ah. 4000 engkel ya. Peniki. Lah bener ah. Apa jenjingan iku? Lho aja kathik 1000. Ayo 10.000 sisan. 10.000. Ah. Alah, Lho. cembana. Oh. Cembana. Lah nek 20.000? Ya nombana. Lah nek 30.000? Bombana. 30.000 mbok mbana. Ah. Nek 40.000 bagong ah. Oh, kon niku. Kok takon mburu ae. Sik, saiki masalah anggota badan. Lho anggota badan Iya tak takono kabeh. Alah iso. Di temenan ta? Alah anggota badan e godir. Wah, durung-durung dolenan kudir. Ayo cara Cina. Iya. Ayo. Nek ngarani rambut. Rambut. Ah. Thaumo. Thau. Thaumo. Iya. Thaumo. Wis ah.
Angkare aku. Lah nek rambut brentik, Daomo liku-liku. daomo liku-liku. Iya. Lah nek rambut putih, Daomo wanena. wis gak usah kon kandhani ya, nek putih ya wanen. Lah iya katelak ngarani apa? Sene ngarani ndas, ayo. Lho ndas iki. Iya. Ndas iki. Ha. Thokak. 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 Wis ah. Nek ngarani mata, Ya thoto. lah nek irung, Ya thaelung. lah nek cangkem. Ya thaekem. Oh iya, nek cangkem dalkem. Lah nek dengkul daokul lah. Ah, kok niku pejahe tok ae ngono. Wis enak ngono nek sikil daoke lah. Ini mangan, ayo mangan. Lho man. Ah, Siap. iya. Siap. Lah nek gak mangan, Untune lala. ya ajat kon Nek gak mangan iku yo bocah. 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 Iya. Bae untune loro. Lah ngono ya, kon iku temenan ta iso bahasa Tionghoa. Apa nih? Iso cara Cina iki. Le, bener tak kandhani. Apa? Aja rame-rame. Gak. Bener tak bujuki. Ya ya, Tak bujuki. ya ya, yang ngono aku bejuk ono mari ya, ya. Ngrasakno aku nang luar negeri. Oh, ket pengen ade ya umek mbok kene ae lah, Bro. Nek ngono. Berpengalaman ta. Waduh, sampai kaget aku. Kak Slamet Kasnawi. Iya. Ya brek. Apa, Mas? Waduh aku mau nang omahmu. Jam pira, Mat? Ana rejeki iki mau. Wah, lho rezeki apa? Mulane aku ndolek ikon. Ana rejeki rek. Rezeki apa? Wong dodol soto-sotone numplek. Manglo. Lah iya nek wis nek soto nyumplek kate la opo kok. Ya apa? Soto-soto PT. Waduh, enak. tepak. Enak. Iki lemu. Waduh. Kondro pupune Ya PT. apa met pupune? Numpleke si rombong plek. Lep. Pupu PT mencolot. Wah, Nemplek wit asem, Bro. coba ro aku. Tepak temen. Pupune PT tak krakoti nemplek wit asem, nemplek ngene aku. Glantong lah. Ya apa met? Saking lemune PT. Ya apa? Iya, iya. Gajine rong tuwa. Wah, iku Sing vitamin. tak jelu-jelu iki lho. Apa? Gaje bareng rombong ngumplek blek. Blek. Gaje mencolot rek. Nemplek rujine becake wong rek. Ya gaje iku. Ono kon Emang, tepak temen yo. Pak, kono aku wis tak kurepi pisan. Enak, mangane kabeh mumet ngene. Ate karo jane becak ini. Ya bae, ya bae. Konro sambel. Sambel. Oh, waduh. Sambele nemangkok rek. Iya. Lho Ate sing tomat. tak jelu-jelu iki lho rek. Apa? Sambel tomat iki lho Iya. nemangkok. Nemangkok. Numpleke sita sambel. Iya. Kok ndolek panggonan. Endi? Ndolek cengkowokane dalan sing Jeglong. jeglong iki lho. Emang Lho, rusak iki. Ngompok nok kono rek. Kelompok. Heeh. Oh, tepake mung nggo ono kaster ngono mesti tepak. Tepak we. Iya, aku ngurupi sambel. Prawoto liwat krias, aku penyet. Kok kon niku? Mosok mangan soto ae. Apa de? Mari ngono, Bet. Numpleke nok tengah patan rek. Lah, soto. Juga ono kon tepak. Iya. Kari nyosor ngene ae. Enak, Temenan, bisa mantek kodohan koyo bebek. Oh, lho gak nyosor dhewe, Mang. niku. Lho weteng kuwarek e. Mangan dhewe po, Lho Mang. aku mari mangan lontong tahu. Yo gemi. Ora wak gemi. Ini rek kontak kandhani. Lho gak gelem kon ono karen-karen. Mama. Lho, apa? Nok tengah perapatan. Gak Ki gelem aku. apa? Lho waduh eman rek. Babah. Luwe-luwe nek sambel apa terus jeruk pecel iku glondong. Lho wah ya iku. Lho apa? Jeruk pecel sakno rek. Apa? Penyet jere. Ya jeruk pecel iku. Penyet. Penyet kate nggo jeglongan. Heeh. Wis tepak wis. Tepak apa? Jeglongan iku wis anggepen tuwung ae.
Oh, niku. Waduh, eman iso. Bapak oh, barang numplak kok niku. Lah apa barang numplak kok eman niku lho. Lha iku lak rezeki rek. Iya, Wis rezeki wis kan nemenan niku. Lah, Kono urip sepisan alam donya sing kon goleki apa? ya sego. Sandang pangan. Lah. Soto numplek ku lak pangan ha iku. Iya, tapi Nek kon umbar ae berarti nolak rezeki. Paranono rek. iya. Iya, Mat, iya. Dadi aku iki gak nangan-nangan gak ana soto numplek ngono ta. Kok kenemenan mat. Kastar ambek Slamet. Apa? Aku gak iso petuk kon suwe-suwe rek. Lha apa ya? Lho, awak dhewe kape nang gone arek-arek. Ini iki apa? Kon iki berarti kepethuk ya kon tinggal. kepethuk aku kon iki gak seneng ya, gak Lho, seneng. gak ngono rek, sing maksude awak dhewe. Apa sebabnya aku kok seneng petuk ambek peno ambek Slamet? Iya. Iki lah tak anggap kanca padha api. Lho iya. Makane aku wis gak iso suwe nok kene bila perlu nek sampean pancene nganggep aku kanca sing apik, teko nang nggone omah ngilas anjang sono. Kon ono gaene sing perlu ta? Iya. Oh iya, nek perlu ya. Iya. Tinggalnya. Aku ambek ngubungi arek-arek sing teko nggone luar kota. Oh iya. Ya wis ya. Soale awak dhewe saiki lak penghabisan ah. Iya. Tak kandhani tak kok nonton kabeh. Tanggal 11 nya ndampit rek. Iya. Kepethuk yumu. Iya. Oh, tanggal 10 nang Surabaya. Iya. Ayo. Ya, Dadah. Ya dalan ya. Dadah. Wes. Dadah. Dikon lak ngene terus. Panjen kaya tuwa arek sing apik iki. Iya panjenengan senang pergaulan. Aku ki ala apa? Kali-kaitan. Ngono. Ya apa iki? Kaitane ku opo? Kok moro-moro ya apa? Ya apa Apane, Mas? Diterusno ta dibuyarno iki? Sing diterusno dibuyarno iku apa? Apane ngono? Enggak ro kaitan. Kaitane arene. Lho mosok lali rek. Lali, Mas. Kumpulan ketoprakan. Kumpulan ketoprak ta? Iya. Mosok mat nggawe kumpulan ketoprak mek 3 glintir ini. Ngene lho, Mas. Yo. 3 glintir iki sebagai tenaga pertama. Iya. Engko nek wis ketoprak dadi, urusan anggota liyane menyusul. Sambil berjalan cari anggota. Heeh. Nek ngono wis diterusno. Tresna ya. Diterusno. Iya. Lah nek diterusno, Heeh. ketoprak iki disecarai Khenar Sekap. Apa disecara sekretariat Sekap? Ono apa kok sekap-sekap? Ana wong ngomong kok bebet. Apa sekretariat Sekap? Mbek Khenar Sekap iku. Lha masa gak ngerti, Mas? Gak ngerti iku. Lah kan, Uga gak ngerti, Mat. Lah awakmu? Apa, Mas? aku mana ngerti ya. Enak Wong ini. awake dhewe gak ngerti iso ngomong. Udah gak ngerti nih. Ngene lho, Rek. Ya, Mas. Sing diarani Khenar Sekap iku ketoprak merupakan jeraganan. Oh. Dadi timbul dan tenggelamnya ketoprak iku tergantung saka jeragan. Jeragane. Oh iya. Tapi nek secara Khenar apa iku sekretariat Sekap, ketoprak sudah merupakan persatuan. Oh iya. Di dalam persatuan iku wis dibentuk organisasi. Ayo. Gak dikunci gak leren-leren. Sampe ceceh. Pisan wis ngerti organisasi. Organisasi. Lah apa sampe mucucu ini? Lho cek paham. Iya. Oh, bener ya. jadi nek cara sekretariat Sekap iku berarti merupakan organisasi Heeh. persatuan ngono. Iya. Iya. Nek ngono Mat ketoprak iki cara
sekretariat sekap bae. Iya. Pancene bener. Nah, secara sekretariat sekap ana kesalahan anggota uga mengenai organisasi. Iya. Nah, ana kesalahan organisasi uga mengenai pimpinan. Iya. Selama anggota dan pimpinan gak bisa kerja dengan cara kolektif, akhirnya ketoprak tidak akan berkembang. Oh iya. Iku aja. Lah nek secara sekretariat sekap kita kudu ngadakno rapat. Rapat ana ndi? Perlune lha apa? Kanggo bentuk organisasi. Bentuk pimpinan-pimpinan iki. Ah. Oh iya. Rapat nondi? Rapat ana ndi? Ya nek dalan kene no. Lho kon ngawur ae kon mat. Wong rapat kok sak dalan-dalan iki. Wong rapat iku nyawa gedhong biskup utawa ana nggone pendapane Pak Lurah iku rapat. Rapat sak nggon-nggon. Apa tar? Rapat wong telung glintir iki. Iya. Nyewa gedung biskup. Iya. Iya sing weruh iku lho Slamet Kasta Rahmat rapat. Iya. Sing gak weruh lak disangkano jaga gedhong lan. Ngawur ae telung glintir nyewa gedhong. Ambean bener, Tat. Ya, Pak. Nek rapat tadi nyewa gedhong, boseni. Mergo balak-balik medho. Iya mek wong telu tok. Ambean ngene lho, Rek ya. Ya, Pak. Rapat iku gak perlu nyewa gedhong sing gedhe, Nah. katik lungguh kursi serba mengkilat. Ning sing penting iku hasile. Oh, Senajan to lungguh kursi mengkilat, nyewa gedhong serba gedhe, nanging hasile rapat iku mau nol bagi organisasi percuma. Iya. Senajan to rapat sak nggon-nggon, ning hasile iku menguntungkan bagi organisasi, iku sing dicintai anggota. Oh, cocok nih. Iya. Mulane saniki rapat dimulai nek nggone kene. Iya. Kan iki ora apa. Ono apa rek? Ono apa rek? Duduk meja. Waduh. Lho nek rapat dimulai lah mejane dituduk amat. Ngene ya, meni-meni nek buka rapat iku nek nutuk meja warao. Tak sangkano mercon bumbung. Kowe teno aku sampe mencolot iki mau. Ngaget-ngaget ya. Acara pertama, Ah. milih pengurus. Pimpinan. Milih pimpinan Iya. sing bijaksana, suka bekerja, ngerti nang nasibe anggota. Bener. Termasuk ketua ya. Ketua. Waduh. Ketua saudara Wah. Selamat. Setuju? Setuju? Setuju. Oh, niki lha opo? Lho apa kate ngono? Wong ngene setuju lah apa ya. Dirungokno tekan jaba lho wonge sawangane akeh. Dirungokno akeh, dileboni mek 3. Kan niku. Dadi arek-arek iki setuju aku jadi ketua. Terima kasih atas pilihan saudara-saudara. Lho omongane boleh ngene rek. Lho nek rapat iku ngarani saudara-saudara, saudara-saudara lah ngono. Iya kan durung dipilih dadi ketua gak ngono. Bareng dipilih pulih saudara-saudara. Rungokno ta nek rapat-rapat lak ngono omongane. Iya, wis biasa ngono ae lho omongmu pulih kon-kono. Saya mengucapkan banyak-banyak diperbanyak terima kasih yang mana atas pilihan saudara bahwa saya ditunjuk sebagai ketua. Tapi bahkan saya selaku ketua, saya wis gak enak kok milih ketua. apa Mas? Omongane diolah iku engko akhire mateni anggota. Jangan mengatakan begitu. Sekalipun saya jadi ketua, ketua adalah pimpinan bagi saudara-saudara. Saudara-saudara. Pedoman saya tidak akan menghisap rokok sebatang jika saudara-saudara belum menyimpan rokok pak-pakan. Ya dereng karuan. Ini gak dipercaya gitu. Aku kuwatir ki yang ngene iki lho. Iya. Pimpinan ya gayahe didudukno dhisik, tapi penggaweane gak pecus ya. Saya ini nyatane Rek. Iya. Penting pelaksanaan. Hanya saya kembalikan pada saudara-saudara. Bahkan saya selaku ketua, apabila ada kesalahan saya, baik saya sengaja maupun tidak, supaya dimaafkan dan diberi petunjuk, jangan sampai kesalahan tadi terus menerus. Sekian, terima kasih. Kangen sing
diploki sapa? Sangane cek rejo ngono lho. Pancene bener, Met. Sebab ngarepe tak omong. Iya ya. Selama pengurus dan anggota tidak mau kerja dengan cara kolektif, akhirnya ketoprak tidak akan bisa berkembang. Nah, itu. Pimpinan Ketua sudah wis asal. ono. Terus bagian sutradara Pengarang cerita. tak cekeli dhewe ae. Lho nek wayahe aku ngene. Lancap. Wah, wong rapat iki gak enak. Lho Mat, gak gampang lho dadi sutradara iku. Gak gampang dadi pengarang cerita iku. Iya. Ngerti kon? Kon lancang-lancang wani dadi sutradara, duwe cerita piro kon? Duwe cerita 3. Hah? Ceritamu mek 3. Iya. Lho gak kenek ketoprake main nggone ndampit sak wulan. Lah kon duwe cerita 3, lah sing 17 dina kon pekno cerita endi? Gampang, ceritanya diwalak-walik sing nonton gak ngerti. Iya, Mat, bukan tete-tete gendongan. Lah apa ono ketoprak gendongan nih? Kari lumpuhe. Ya wes, setuju. Setuju? Setuju. Aku suwe-suwe krungono ngomong bingung Bingung lah apa? Sutradara. Sutradara amat. Terus bagian keuangan Aku. durung. Lancang kok. Oh, kene krungu duit padane dulur ae. Ngono antenono dipele, duwe aku wae. Antenono dipele. Lah kesuwen. Lah ya apa arek aku dadi keuangan setuju ta enggak? Ya apa lek gak setuju wonge kari kontok arek. Ya wis setuju. Wes. Ya wis setuju. Ya setuju. Ah, siji gak enak ngene. Aku mau setuju. Bareng aku dadi keuangan ya setuju. Setuju. Ya apa iso enak wong sing dadi keuangan maksa. Ya wes kastar kok. Ya kan keuangane. Tenan ta, setuju ta? Iya. Dene dadi keuangan disetujoni. Gak ngono ta? Apa? Kon njaluk dadi keuangan lho, ngerti kon penggaweane keuangan. Matong penggaweane keuangan ae lho. Keuangan iku lak bagian nyentekno dhuwit ya. Lah, Mumpung durung bunder, Mat. nek ngentekno dhuwit ora apa milik kon. Lah ya apa? Lho, wong sing ndukur diringkesi sing nisor mulai. Keuangan kok bakal Lah ya apa, Mas? Ngene lho, Tar. Sing diarani keuangan iku gak bagian ngentekno dhuwit. Lah ya apa? Keuangan kudu ndelok mlebu metune dhuwit. Oh ngono. Ya aku iki kudu ndelok metu mlebune dhuwit ngene. Lah sewengi mripatku lah rusak lah. Wong panjenengan kon iki lah asale lempung dikei nyawa. Lah ya apa, Mas? Lah apa kon ndelok mlebu metune dhuwit ngene. Pergunakan apa ada catatannya. Bahkan ngentekno duit. Ya, keuangan ya. Keuangan. Iya. Asal niki ngene rek. Iya apa Mas? Sarane rapat iki mbutuhno waktu rada dawa. Iya. Sebab kan bentuk organisasi anyar. Anyar. Saniki rapat diskurs. Perlu kanggo apa? Kanggo diskusi. Oh, tukar pendapat. Nah, di samping skorsan iki mau kudu ngetokno pengeluaran Kanggo tuku es limun. Oh iya kudu iku rek. Bon duit nang keuangan. Setuju. Oh, gak setuju. Tanda tangan ketua. Ngawur ae kono. Wong dorong ana keuangan masuk kan wis bon duwe kon niku. Oh, gak iso. Lho dadi keuangan ngomel lah. Gak ngomel ya apa dorong ana dhuwit masuk wis bon duwe are. Ambek rapet apa kemahan bon duwe iku. Dorong-dorong tuku es limun. Agak ngelak ya. Nang ngene kali ae ngombe dhewe-dhewe. Wah, dadi keuangan ngomel. Gak ngomel ya apa dorong ana dhuwit wis bon duwe are. Agak ngelak sing enak nggawa kendi dhewe-dhewe. Ngene lho ta. Ya apa? Keuangan itu harus berani, tanggung jawab, kosong dan penuhnya kas. Ya apa? Saniku upamane kas kosong. Terus organisasi butuhna keuangan. Keuangan harus berani korban. Korban apa? Sarung didol. Setuju. Sarung tak dol. Ketoprak buyar. Aku kademen. Wis iso. Wis ana dhuwit. Awake dhewe kok cicitene ya, Wan.
Kaya Mas, garean wong pemasukan uang belum ada. Wis gak perlu ngadakno pengeluaran kanggo minum dan makan ndak perlu wis. Sementara iki wis gak ati apa-apaan wis. Dadi rapat iki garingan ngono. Garingan ae. Ya. Ini meneh-meneh kase gede lho. Ya, wis ngene enak ngono engko sang tremes dhewe-dhewe ae. Saniki sing penting ketoprak iku mbotono atraksi tembang rek. Lho kudu iso nembang. Lho iya Mbak. Lho iku sing berat aku, Mas. Lho kok berat ya? Aku gak iso nembang arek. Lho kan gak iso nembang. Gak iso. Lho gak iso nembang lah kok lapo melok ketoprak. Oh, saking kepingine duwe kumpulan ketoprak, Mas. Iya, tapi nek gak iso nembang aja melok ketoprakan. Lah apa? Deplok boto ae.